الحمد لله البديع الآتي إلى بيان مجاري الرشاد أعمد أرباب بنوهاب رشاما شمس البيان في سدود علماء وأبصروا مجلس القرآن وفي حدا بشرق القرآن وأشادوا مضيع الأخبار وما توسع لي من أسراري

Alhamdulillah khair ibn Sharifah, wa nubadim wa nirakil latifah, mubadim asrojisan aroki, wa darimahu shabibin ajabih. Lianal kalu lili aroki, wa wari'in minawi kalu babi, wa kuda'abadu minakulabi, lilo jadijati ilahu shohabih. Wajidu biro jadimu fidih, wa darimu taqlo min Salatu mata minat tapi biwa mahalatul juga fitah di bisa merdu bijawil maknuni bisodat istalat atil kunuri wahai aju ayahku nabi ayu kulima ya kau wahai ayahku nabi ayu nabi jumat ya ashabi al-fatihah alhamdulillah min shodan rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirobbilalamin, rahmanirrahim, rahimul jamiin, ya kenal tiga nafsu yang istighfar, mustajim. Shiratal ladzina an'amta alaihim al-maghfuu 'anil Bismillahirrahmanirrahim al ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani amin al muqaddimatu ta'wiki ku ana pendahuluan Faso hatul di ayah lusomin tanafurin gorobatin kolfenzugin. Faso hatul mufrad utawi faso mufrad ay kalimah. Faso kalimah. Iku ayah luso yentoh. Selamat apa fasoah? Faso hatul mufrad. minta nafurin saking tanafur utawa angel ngucap ngangel ngucapake goro lan saking gorobah aneh iki gorobah iki aneh asing gorobah gorobah hurubak kayak tadi ya hurubak karo hurubak ya pada gharib heng atau asing khulfin kang nulayani kok idah sorfiah zukin kang den kinawarui jadi fasohah fasohah sebelum menerangkan fasohahnya fasohah menurut menurut bahasa artinya ya mengucapkan, fasih. Tapi menurut istilah ilmu ma'ani lafal yang terkenal sudah terbiasa digunakan oleh ahli penya ahli penulis dan penyair. Lafal-lafal yang digemari, lafal-lafal yang disenangi para penulis dan penyair karena keindahannya, ana wong nganggo kata-kata sing indah. ngono ya. Umpamane cara wong nulis ngaji rasa. Lah ngaji rasa nah, itu kan kaya niku cara pengen memunculkan bahwa ana eh, unsur jawane ngaji rasa. Ngaji rasa tak pikir-pikir wong ning kono lagu-lagu kok kaji no. Nek nah, ngaji kan kaya awake dhewe ngene iki ra mulang. akhirnya tak ganti kidung rasa <laughs> jadi fasoha adalah sesuatu yang sudah terbiasa digunakan ya neng buri dewi ono tak arifat tak fasoha itu halaman 10 itu yeah. Al-Fasoha itu fil istilah ahli ma'ani ibarat tuh al-afri al-zahira al-mubadiroti ilal fahmi... kang den senengi al-istikmali jadi lafal-lafal yang sudah jelas yang digemari untuk digunakan bagi pe, e, berbagai penulis dalam sebuah kitab atau ahli syair, likaman-likaman yang khusniyah karena keindahannya. Jadi fasoha iki kalimat-kalimat sing memang enak didengar, memang digemari. Makanya seseorang ngaji ilmu ma'ani harus diperkenalkan dulu dengan tiga hal yang pertama adalah fasohah fasohah kuwi kanggo ngistilai ngistilai bahwa kalimat tersebut kata-kata tersebut telah digemari, disukai, disenang senangi lah fasohah ono satu fasohah kalimah kalimah fasihah Terus sing kalam kalam fase ono mutakalim kalim fase faso hagi meliputi satu kalimah faseh kata-kata yang memang digemari kata-kata yang terkenal digunakan dalam sebuah kitab dalam syair yang kedua adalah kalam kalam yo ucapan bisa pembicaraan bisa nah ini bahasa Indonesia yo kalimat tuh nak kalimat iki kata dalam bahasa Indonesia nak kalam kuwi kali kalimat wis ben rancu bingung kalimat dan pembicaraan saja kalimat ono kalimat yang fasihah kalimat yang disukai digemari ya cah pondok kan seneng umpama menggunakan uh, Nak wong ning Jawa Timur kadang kala ono sing kalimatnya diwali kalimatnya diwa diwali ya <laughs> Masak ngundangke apa jenenge uh, melaku mlaku uklam-uklam <laughs> mlaku-mlaku uklam-uklam Lah ono ebes kanal, ebes kanal ku opo? lanang. Diwali dari ebes kanal. biasa itu. Ngono ya. lambuh itu fase apa enggak jadi diterima pora sebuah kalimat itu menjadi kalimat-kalimat sing apa digemari disukai di antara para penulis buku penulis kitab dan pala arisa syair ki kalimat fasihah kalam fasih dan mutakalim fa fasih lah kalam fasih kata-katanya indah, indah. Paling gampang fasih indah. Kata-kata indah. Ono mana sing ora Kata-kata mutiara. Ono mana sing ora kata-kata apa? Jenenge. Ono inspirasi ya. Ono kata-kata sing, urip iku urup, uh, urip iku urip iku urup. ngurupke sesuatu sih kau neng batin kudu kenal sangkan para neng bumi ya kata-kata menurut Jawa itu kata-kata indah jadi nak wis wong kok sering sering menggunakan kata-kata sing indah ke jadinya mutakalim fa fase nama siapa yang mau cok fase kan wong fase itu ke, kebanyakan wong kan ngarani dalam al mau cokoran itu fasih itu dalam membaca Al-Qur'an. A'udzubillahi. Heh, heh Sampai ku adak aku nak ngrungokke katut menekku Aku nak ning kene Aku luwih meneh. Aku sampai ngwanunan iki. Bis! <laughs> Umwais! Nah, aku enak pandok Qur'an kok, ya. Pandok ibu cukup, ya. Al-Qur'an. Sikti wisudah. Sikti wisudah, seng... Bilwaib. Iki telu. Termasuk adikku. Baru-baru terus, sing binagornya wakaih. sing Bilwaib. Jus amah, piron. Jadi, on-on. ditampilkan terus yo waduhan tuhan, Wad lah kebanyakan pembicara apa ki dalam membaca Al-Qur'an fase karena memang mengikuti kaidah-kaidah ilmu tajwid tajwid menurut bahasa artinya jayid mendatangkan kebagusan bin api nak moco lah tujuan ini wong belajar ilmu tajwid apa? Biar tidak salah. Biar membaca itu sesuai dengan apa yang diturunkan pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. salah moco Al-Qur'an. Tajwid. Lah wong sing maca sing sesuai di fase. Lah nak ilmu maani. Maani kata-kata fase adalah dia memang seorang penyair. Wis kata katanya indah. Orang-orang, orang-orang yang sudah terkenal itu, tidak tahu apa itu ya? Apakah itu? Orang-orang kata-kata motivasi, Orang-orang yang... Orang-orang yang apa TV kan? orang Rabi itu, kalau orang-orang apa itu. orang Entah itu diaku atau tidak. Jadi, orang ya, Kalimah Faseh, kalimatnya kata katanya itu wes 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 indah terus ono kalimat kalimat mutiara kata katanya juga i kalimatnya juga indah pembicaraan juga indah lah terus ono wongi mutakalim fa fase kalimah kalam dan mutakalim ini semuanya indah juga gampang yang ngomong ki fasoha apa indah disenengi wong iki <guluh> jenenge fasoha, fasoha. Reth terus. <kuh> Sing disifati balagoh, kalau balagoh adalah wong ahli sastra. Budayawan, sastrawan. I balagoh. Jeneng balagoh apa? Ilmu sastra bahasa Arab. Sastra. Memang wong sastra. Lah, wonge jenenge sastrawan. kadang kala sastrawan terus malah jadi ono ditambahi budayawan karena biasanya sastrawan itu seneng karo budaya uh, budaya lokal biasanya sini muncul ke ya astaghfirullah robbal baraya astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Ya Allah kusti nyuwun pangat sami sampun tengu kula ninggal ke agami Infak sota kok lan kitab suci nyuwun tuntunan Ilahi Rabbi Hi. syair Astagfirullah <laughs> Jadi <Dari>, kui <ini. cuali. laughs> ana meneh sing macem macem, cepak ngartike yo Ya Allah Gusti nyuwun pangapura sedaya dosa so, kalepatan kawula Ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura sedaya dosane tiyang sepah kawula Tambahi menahia Allah Gusti kula nyuwun pangapura sedaya masyarakat kaula ya Allah Gusti kita nyuwun pangapura sedaya tiang Islam sa ya lu di Ngapura dosone wong lagi menggubah ngubah biar bahaya itu sering aku tapi orang wanita takon nanda kitab kitab no apa jowo jowo nah gue aku sing lagu gue biar nalko isti istiqosa e al mukorobin pidah ning omah-omah anu tanam kampung kene. Eh, ngono kanceng kuwi. ditemenani sampe rembes jane. Nyuun pangaksami, ngono sampe wah di di yo ora etok-etok ngono. Harus betok Temenan nangis temenan. Pari temenan, njaluk ngapura. Ya ninggalke agami iki kadang kala kene aweke dhewe iki yo nak kanca dakoh, apa? Anggel cetil-cetil. Kon moco kokan angel. Ya kuwi tuntunan. Jadi sayangi, sayangi lho kuwi, sayangi yo wis kene kelas pas-pasane lho. Jadi aku aku iki bel-bel <Sed> ngono kok makane nak <nonsense> ngopo kok ya seneng seneng ngono lho karo pas-pasan tak satek lagu-lagu lho santai. Dadi aku rumangsaku aku dioyak-oyak musuh Musuh peloyak-oyak musuh. Pirang-pirang musuh Wah. Baru ngono iki aku diserang. Serang. Iki aku ki musuhe pitu tetanggon ki rolepten. Aku ngamune nganggo mripat. Driet. Ambruk. Jarak jauh we, jarak jauh. Nggo mripat tok. ngimpi ngimpi aja <laughs> <laughs> orang nyoto lah nyoto temen Pak gelut kalau siapa aku lah <laughs> gue gue tentang nafsu sehingga orang, -orang yang hawa kan nopi tuh jule woi berambur ambruk api, tangi meneh ambruk apa tangi meneh cara ibaratnya nafsu ketika dipotong dengan julfikar, julfikar maka akan tumbuh lagi tumbuh lagi tumbuh lagi urep meneh Cori ibarat lilin ku tidak pernah padam nafsu ku Ketika dipotong muncul meneh. Ketika ditiup mati muncul mana? akan keluar lagi. Lah kuwi akhire aku diroyok mati. Dikubur ning kono. <line> ning makam le kuburan kono ku iki. Nah, makane sampeyan tau ngimpi mati. Oh, durung tau. Kalau ngimpi mati aku mati bro. Tapi kok iki urip. dikubur, mbih hmm, dikubur aku. Dadi loro. siji turon iki ya. Jagong ana sing si, si, turon, ya si, ja. Jagong. Belaku belaku aku ya ngono. Belaku kakek-kakek tuwa. Sing kene turon siji si, ya. Ja. Jagong le ja, jasae itu turon. Sing jagong kuwi apa jenenge? Lho kok tambah siji. Mane 6 male 7 kan? <Sit jaen> aku kini kudu rak cetok wajahku wajahmu kira cetok aku aku nang mati ora ora paham aku ngerti ora alus kabeh kono kuwi yo aja alus kabeh bu nak nak mungkin ketok eh lah lah bar kono sakwise mbahe sing sebelah kono sampean ki rumah tenan napa nggih aku ngono kowe nek sing songko ngisor iki muncul blekutuk blekutuk kaya banyu umep. Kaya banyu umep. Iku kuwi sampeyan urip meneh. Baru ngomong ngono dawuh ngono bae. Blekutuk umep, kaya umep men. Aku mumpul di siji, munggah ning dhu ning dhuwur. Nek kuburan iku. Ngimpi iki lho, temenan lho. Pak Pak apa jenenge tapa pendhem teka ne ya ora. Lah ning dhuwur iki aku piro ya? ono wong telu wong loro. Wes aku dijak, jak lunga. Heh sono barono ning pojok ari ono jin. Jin. Jenenge iki aku kareng aku mati wisan kok kan luwih sangar. Cara gampang jeneng ayo aku jadi petir. Lha kuwi jenenge apa jenenge matilah dalam hidup dan hiduplah terus. Matilah dalam hidup dan hiduplah terus. Wong mati abang, mati putih, mati ireng, mati ijo, mati kuning. Mati putih ini, mati dari disanju. Mati saka kerumungso api. Mati ireng, mati. Mati abang sik, mati saka angkara murka, jadi mati abang. Mati ijo iki mati saka gebyare donya mati ijo. Mati kuning iki mati kaya saka dipuja-puja. Terus anak mati ireng, mati sangkot no. di ino, Mati sangkot di ino dinyek. Oh, ini suara kro, kroso, kroso. Nah, jika kroso berarti orang mati. <guluh> Disanjung, coba-coba. Ini berarti orang ma, mati. Nah, ini matilah dalam hidup dan hiduplah terus. Sekarang apa? Sekarang mati ini nafsu, nafsu ini. Ya kadang-kadang ini urip meneng. Kadang-kadang oh, lilin ini yang urip meneng, nanti jumat. Ini. Nah, kaya ngono ke mweng faksa, ya. Kau tikawe sepenuhnya, weh! Lebar ngono aku dijak, nih, kona kau... ...dolenan mandolin, mandolinnya mana? Sekarang, kaya gampus ke, loh, kaya gampus gede, kaya gampus. Gini, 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 gini. Ngoa ngono ke, Aduh, ya, wah. Liat kan dikini ngono ke, ya. ban mati aku kan ngono ke, Lagu cinta. Tapi, anane, isa, nih, lagu lagu... ...lagu melangkolin. Astaghfirullah. Ngono lagu, lagune sing lagu Yo karo kuwi lho aja banget-banget bungah ana ing donya malaikat jurupati lira pareng sira yo lagu-lagu lagu lagu sing merang kok lagu sing sedih-sedih ngono kuwi lho soal sing sedih-sedih cok ana sing lagu lagu seneng yo lir ilir lagu seneng kuwi nganten anyar lho Bismillahirrahmanirrahim. Lah, nak wes kene paham jenenge fasoha ada tiga kalimah fasoha, lah, nah, terus kalam fase, mutakalim fase, terus balago sastra itu ada kalam balag dan mutakalim balag. Pembicaraan atau kalimat atau kata-kata, kumpulan kata-kata, secara gampang malih yang yang penuh makna jadi menjadi sastrawan gue ta. Secara gampang ya wis kata-kata mutiara. Nah, sing kerep apa meneh nalika meh meh biasane poso akhir meh bodho kok kabeh kata kata-kata. Gawe kata-kata. Kata. Lah itu bisa saja menjadi fasih dan juga ba balel. Ora. Biasane piye? Sampeyan nggawe kata-kata. Takabbalallahu min awamin kum takabbal yakarim uh, terus jalalallahu <tuk> wa iyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin mawfurin wa qul amin antum bi khair bi -khai aku, aku biasanya rasa ora aku tak Jawa rinenggo sumuraing surya wayah ratri cinondro resik ing wardaya ngaturaken sugeng mangkayu bakya Idul Fitri Aku mbira wae wis bingung kata-kata kuwi terus setiap tahun. renengo sumunar cerka. Kuwi dite Yenpo yo ana jowele sithik Bahasa Indonesia biasa lo biasa ora ora greng ngono lho ngati. surya wayah ratri. Cinandra resik ing wardaya. Ngatorakan sugeng mangak bagio idul fitri satu sawal sewu sekawan atas sekawan kali hijriah Milal a'idin wal fa'izin mohon maaf lahir dan batin saking kau lo sekeluarga kata-kata orang terus terus nak gue gue jadi ngapa? kau neng buriono gue neng buriono cinta itu indah. Cinta itu indah. Indah itu emas. Emas itu kuning. Kuning itu TA1. <tuk> TA1 <tangan> <tuk tangan> TA <satu. tuk tangan> TA itu bau. Bau itu kentut. Kentut itu bikin orang kalangka kabut. Cinta membuat orang kalang kabut. Ah, gitu. Oh, namanya sih, Cinta itu indah, bodo indah Indah itu bulan Bulan itu berubah Berubah itu hidup Hidup itu berkembang Berkembang itu harum Harum itu menyenangkan ha? Hati cinta Menyenangkan hati <Gl> Saya <Sengol> mau cinta Apa? Membuat galau ya <Gl Sengol cinta> mau Membuat kalangka Kabut saya Cinta itu indah Indah itu bulan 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 ini bulan bulan ini ada berubah ada bulan sabit ada bulan purnama fase fasenya bulan itu berubah berubah itu hi, hidup sama kan berubah, berubah ada perubahan, perubahan hidup itu berkembang berubah itu hidup hidup itu berkem. berkembang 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 karena kembang berkembang itu ha? harum kembang kembang kan harum jelas hidup itu berkembang berkembang itu harum harum itu menyenangkan ha Walaupun cinta menyenangkan hati ono cinta membuat kalang kabut ono nak dipandang songkok emas cinta membuat kalang kabut matre ya nah, aneh duit guys saya ke kesini naiknya apa <laughs> <laughs> uh, saya naik mobil diantar ayah saya <laughs> Layasamu kerja di mana? Kerja di cuci mobil. <laughs> <tuh> cuci mobil? Oh, ndak sih, e, itu milik ibu saya. Milik ibu saya. Buspang, Terus baru, nah, cuci mobil kan. Nge? Tapi punya 300 cabang di seluruh Indonesia. Tau loh ya, <-tuh> sama-sama. nang youtube kowe <laughs> Nah, kok dilihat dari emas iki mesti membuat kalang kabut. So mak so ali sampean iki ora mesti ni duit. Wong <laughs> kok duit, -duit? terus. Wis tau krungu ora parah ora? Wanggo gua... apa ya jenenge? Nang wong duit-duit. Kae ana mau krungu aku. Ning TV karena sudah melahirkan anak 4, akhirnya dia operasi plastik habis 1,5 M. Operasi plastik, aku wis anak sampean papat, aku pengen dadi koyo gadis meneh, operasi sajae. Yo apa ora sak Lah, lah koyo ngono iki po yo ora bongkon. Sak juta. Wo sak juta. 1,5 M. Diajal tokok iki tempe gabus lah sampean. Klener. Toko tempe gabus. 1,5 M <tuk> oh. lah syarat-syarat untuk <tuk> mufrad atau kalimah yang fasih kalimah yang fasihah iki siji harus terhindar dari tiga perkara yang satu adalah tanafur tanafur itu apa sulit dalam pengucapan kita harus memakai kata-kata yang tidak sulit karena mau kata-kata yang sulit jangan digunakan. Ini kurang begitu digemari oleh para para penulis. Tidak digemari. Nah ini contohnya alhu hu engel ni. Alhu hu, Al -hu, -hu. nih. Nah cara saya menyo. Ana laler neng lor rel sepur. Lor rel lor rel sepur laler mabur mabur wis lor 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 iki wis lor rel lor, lor, lor. itu tidak memenuhi syarat karena terdapat tanafur di situ sulit dalam penguca pengucapan iki jenenge tanafur contoh ning kene alhu tar tarok tuha tar al -huk -huk ninggal ingsun ing nakoh ONTAH tar hukuk mangan opo nakoh ing cecukulan kang ireng terhindar janganlah terhindar dari tanafur sesuatu yang sulit diucap ucapkan yang kedua adalah terhindar dari GOROBA Ora apa ki aja nganuke kata-kata sing aeng, yang asing, yang jarang digunakan. Eh Kang, juk ono tesmak, tesmak. Tesmak apa sing tesmak? Temen ki tesmak? Kang, juk ono tesmak. Pak, tesmak niku lho apa? Tesmak. Kacamata <laughs> iki lho, kacamata. Sapa ngerti tes, Pak? Kacamata. kata-kata asing tesmak? Lah ana kacamata wong paham. Hah? orang kaya wong Indonesia anyar-anyare jadi pembantu ini ngarang tali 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 ya tali kurung nih tali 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 bingung dia lah wong Indonesia wetok gule ke tali ini orang Niki Niki lala tali kurung paham sih anyar-anyar karena peta Ali Rene oh kere ini cukup, kita tali, biasanya kayak gue ngomong tali, sengalan sing kan? enggak lah. tali, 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 balik ta, tali, <laughs> Jadi... tali, ta kata-kata tali, tali, sudah... tali, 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 kata kata sing tali, Ya. tali, lamu teplok, lamu teplok saya paham paham teplok, bahan teplok, bahan Saya kira usum. bahan bahan kan masih digunakan. bahan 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 digunakan? bahan Apa bahan Kata-kata bahan langka bahan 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 mau bahan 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 lah, bahan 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 Jawa tengah ngene iki. Capile rega capil. Capil. Ini capil emang. Pocotan sipil bae. Capil. Capet topi. Topi. Capil, capil topi. Terus menen aku pluk saben paham. Wah, goplukmu kok dhuwur muni. Gopluk, aku terus tuku gopluk rega apa? Ora rega dhuwur, tinggi 13. di RPD ngono ra? Kupluk lho. ngomong kupluk. Lalu. Lalu. kupluk. <laughs> Kuwi kata-kata ora terkenal. Internal ya peci, songkok itu. Lalu, ngomong, kupluk. <laughs> eh, juga ngomong kupluk. Eh jukune kupluk kae. Koplo. Kurek kerupuk Lah itu harus apa? Selamat dari gharabah sesuatu yang aneh, sesuatu yang langka, sesuatu yang eng asing. Senggara'u, ura'u umum. Sampai anu ko ni gini, ngomong bahasa-bahasa di wale-wale, yo. ngerti. Nga aku ni kono guhaya ni, yani, Aku tau si Aroh. Si Aroh aku isi, aku na isi bos Meduro. Aroh ni bakalan berampeh. Berampeh. Piro lah. Piroh berampeh. Labar ko no kono ngomong bos Meduro. -bo. <gulis> Aku rambut! Namatnya bocokku, sopor. Kayaknya ada yang berambah. Berambah, berambah. Dujuk, denak. Degi, walaupun biasa apa ya. Degi. Kok sampai duru? Bede, bedenya bedek. Bede. Eh, itu. Bede. Bedenya bedek. Bede. Ngerti sama? Ngerti ini? bedenya beda, beda. Beda ya ana, beda-beda ya ana, beda. Bedenya iki badak wadai bedak. Dadi ana wadahé wedhak, bedhe bedak. Segar. Dadi ana wadahé wedhak segar. Bahasa nderek bedhe-bedenya beda, beda. Aku isone sithik padahal ya pirang tahun kumpul. Lah kaya ngono ning ziarah kok takone. Tamen-tamen, opo? <laughs> ora apa? Ora apa? Ji, ora. Ji, padha ra ngerti. Lah, <laughs> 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 nak wajah-wajah seperti saya ini. Wong ireng, runge gedhi. <laughs> <laughs> Kuwi wajah medunten. Jenenge apa padunten, ngono. Medunten. Betan kula Jawa Tengah. Oh, mesti turunan Madura. <laughs> Jadi kadangkala kita itu harus uh, melihat situasi dan kondisi. Ya. Nah, kita kok kumpul karo wong-wong Madura-Madura. Ya, karena ana bahasa daerah juga ada bahasa nasional. Bahasa nasional ono. Yo mangkadok meni. kini ini Jakarta aku tahu mantenan Jakarta juru bicara wakil keluarga dari Kendal dan istrinya adalah orang Jakarta aku bingung aku nak bahasa Indonesia ke lagu wah tekan kono <santik> es tekan kono saya Jawa saya juru bicara kalau orang Jogja bahasanya Jawa melipit malahan aku tak eh sepedi wae karo Pak Bes lho iso so, Jawa wis aku pokoke biasane iso kaya kaya wong kene kaya wong kene ora ora begitu Bismillahirrahmanirrahim Eh tak beleni syarat fasohah, syarat kalimah yang fasihah, adalah terhindar dari tiga perkara yang pertama adalah tanafur sesuatu yang sulit diucapkan contoh al-hulhu terus mustas zirotun mustas zirotun itu kata-kata sing angel diucap diucapkan yang kedua adalah gorobah gorobah adalah sesuatu yang jarang digunakan oke dikudu diteliti buka kamus tesma kuplo kata-kata sejarah nah terompah, nah, terompah sampe paham, nah, terompah, terompah, menulis bosok bosok lawas lawas itu yang biasa, ya. Nah. Terus yang ketiga, yang ketiga adalah Khulfin Khulfin Zukin menyalahi aturan menyalahi aturan tata bahasa baik sorob atau nah Nah wuh. Contohnya apa? Nah, iki nak ini kata kok iki kata-kata sing memang jarang digunakan. Takakak tum ki artine ijtama'tum, yang engkau kumpulkan. Ngono iki takakak tum. Jinah ki junun, gila. Ifrongkiu, u artinya insorifu artinya buddha budala. dari kata-kata yang sulit, kata-kata yang jarang digunakan. Akhirnya yo ya, tidak memenuhi syarat menjadi kalimah fasi fasihah. Terus iki ono mana wa iki kata-kata sing memang langka diguna gunakan. Sampan engko yo ya. Seng di ngano ke, ne, yo. Ojo, seng, keterangan ku tesmak, yo, rasa sebut ke. <laughs> tesmak, ku tesma, plok, rasa di terang sebut ke. Gua. Seng nomor telunya adalah Khulfin Zukin, otomu Khulfatul Qiyas, yang menyalahi aturan, aturan Qa'idah Sorfiya. Alhamdulillah, aliyil ajl, ajlali. Aslinya ajali. Iki senyalahi aturan, so Sebab al wahidil fardil qadimil awali. Ajali asline iki apa jenenge? Uh, Orang memenuhi syarat dari kaidah Sorvia -sor Terus wa fi nusakhi dan di sebagian naskah disebutkan fasahatul kalimah punika ugi kedah selamat sangi sifat karohatus sam'i. Ana tambahan mana yang keempat? di sebagian naskah dari para ahli fasohah ya kalimat fasihah itu harus terhindar dari sesuatu yang tidak enak didengar sesuatu yang tidak enak didengar kadang wong sing penak ngomongan ngomong rak mungkin ngomong akhir malah dialog ke TA1 itu halus TA1 itu bina apa? bina apa wong mangan kerungu orang orang perlu tapi kerungu tok TA satu lah lo nanti nanti TA satu kan tak paham kok mangan tok jadi ana wong langsung ngomong tayo wong terus walaupun orang ngerti tetap apa jadi ini kue tidak enak didengar bukan tidak diunggul enak dengar kue suaranya seru orang. ora lah kata-kata sing yang... contohnya apa Mubarokul ismi Azzul Lakobi, lakope Mubarok ismi iku Azzul Lakobi luwih masyhur lakop, Karimul Jirsi utawa lakap Karimul Jirsi iku syaraf, syarif nasabi mulya-mulyane nasab. Mahal Syahid Al-Jirsi. Al-Jirsi. Kata-kata Jirsi al iki Kata -kata embuh kok. Padahal kal kalimah Al-Jirsi, Jirsi iki ning Neng kuping, nih, kurang penak, jadi harus menggunakan kata-kata yang menyenangkan, tidak didengar. Kutu, yang didengar itu, yang dirumahkan itu anak pati, suara sementeng, barangnya, bisa, semua, aku juga murid nak ngaji bareng-bareng, suaranya sementeng. Allahumma Allahumma Allah, sementeng. seru sisan. Amoco. Wah, itu driya male duyar nadene, duyar seru sementeng peneh, aku ora bangsa ne takrifat rahas ya, takrifat latihan di, yusra sakabe lah, diurut ke, wah, ya Jadi, mulai kalam, muka dimah, di sampe tekan tanah fur, sopo, di bagi lah. narak orang, ya, di bagi telu, sengliannya seso. Jadi, umpamu, pawal ke, sopo. Mian, aku karo ben kenal nganu nanda, ngesok karo ditulis ke opo, jening-jening sampe ankun lah. Iki dapal ke absen, orang-orang you know. absen, orang. Aku berisok nyelok lho, <laughs> keesok ditulis ke. namane-namane ini gini, aku nama wajahnya kenal lho, apa-apa. Sekali aku nama ke, nama ke ketok, ngga ketok. Jadi, mungkin ku tambah meneh main gue ya, jadi, ah, ini wajahnya ngga nunda, ini, apa jenengnya, roto-roto, roto-roto lah. Ben la kok nak nyelok, tak kon napalan piye nek dituliske. Esuk tuliske ning ngene kertas ngono. Tak tak gowo Tak gowo. Kertas tak gowo mule. <laughs> Terus barono tinggal tinggal men koyo ngapsen tiap hari ora. Mung gawe manggi namane. Wong acung-acung. Kae-kae oh blis-blis to ora enak nak. Ya. Jadi mulai besok uh, jadi memang wis ge isa ratok ngapalbe. Bismillahirrahmanirrahim Bahkan aku tidak menuntut harus sama dengan ini Yang saya tuntut adalah Paham Saya menentuk lah Cara Terus baru Kalimah faseha harus memenuhi syarat tiga Yang pertama adalah Tanafur Yang kedua adalah Goroba Yang ketiga adalah Kholfin Oto wo mukolapatuluki kiyas, tapi nak contoh nih tetap tiapalpe. Contoh nih tetap tiapalpe. Oh, nasairu tetap tiapalpe. Nasi airu ya, saya tanganku sengjemak. Hei, salfatihah, kamu boleh menyesuaikan. Deraji bismi daerah mani rahimi alamin. daerah. Amin, arah mani rahim dari kubikinya. Kenapa dia kena selain dari selotan? Selotan lagi nanam bali melu Amin, tiba cana Bismillahirrahmanirrahim. Fasohatul mufradi ayahu suamin dan aku ingin <tip> orang